Dino dike poro kadang stres no kakung telah putri kaki dormatan pasugatan kang salat sugi pun kaulo sakular gagung Wahyu Rizky Saputra jangan mendalakan pasugatan kisah menika arumpi atraksi tari perang celeng kados pripun nggih prasalat jengipun sumangga kita mirsani ngatos titipunanipun pagelaran agung kawula saking sasana agung ngaturaken sugeng siang sugeng pinarak sugeng amir sani sumangga. Waroko Wahyu Rizky Saputro Os Hiya Hiya Sopo bisa aranono iki jenenge apa ado enak rasane lagi gurih diulat lopo abang ijo warnane soko pohong asale ora salah yen iki arane blenggo
Seger dah bagus. Hello.
berda bagus. Mangkat sang Prawara Kuswa Makurukra kumiwangge getari swara sawuran mangungkung prajenamu mangkating prang gambira tiasing prajure wasono para tantomo lumaksono magito kita cuma kaing baris biak biak siap siaga Wahyu Rizky Sabi.
Oh!
Mereka menggambarkan prajurit Rabu Kulon Sewantoro Kang Wijil saking kutha Batarangin. Eka ngawatan akan arah-arahan saking kutha Batarangin Kang tumuju mring kutha Raja Kediri. Iki sak perlu badhe nglamar kusumaning ayu Kang jejuluk Dewi Songgelangit. Kabegal dening poro kewan alas Kang Sarto Galak nggih sampeyan kang kawujud Prabu Jaleng Srenggi Sakwadya Balani. Bocah sergi sawat yo balane kang micil saking telege kemono wono kang aran alas iki sampeke saking telege kemono ludaya bidak kopate saking Prabu Singa bareng Os.
Thank you.
Wahyu Rizky Saputro. Goyang sak wis selera mati.
Thank you.
Saputra.
Hati kang sepi
sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing loro muka ikhlas nompo tekan besok nganti matur suwun Gusti pon mar